bayar karo Mas Londo rek dadakan alah-alah lah. Kok ndak marah-marahi kancane? Lah iya kon dadakan ora to sreneng eneng ya. Ya, nyanduk iki gedhe panarimaku ndongakno muga-muga bulurah diparingi sehat, urip ning alam donya sarwa kebeneran. Ya, wis didom wong papat nyelawe-nyelawe kono. Ya. Aku kok 10.000 wae ya. Jaluk ya. Iya. Mas Lurah rasah, Mas. Rasah dadakan. Dadak rogo-rogo iki ngopo bulurah iki? Rasah, Bu. Dadakan ora. Rasah melu-melu kaya bulurah Mojokerto. Lah kono duwite akeh kok sampean sithik. Nggih. Ngenyek, ya aku percaya wong jurakane kiose ning betenge petanggon petang titik ayo kuwi dipoh nek mung 3 miliar ngono alah-alah ora ning apa-apane wah terus kepet-kepet ngene. Nyuwun pangapunten. Terus bundi menika sak lagu mulih nggih wong penteke meme wis anu kok wis garing kabeh mawon nok nggih. Nun sumpah nek kula takon tek dadakan ngomong ning Mojokerto ni wong mantu ngene jare Mas Mul. Sumpah nek aku takon lah aku ora takon kok ya. Pakde Karno gemujeng mawon. Terus bundi iki pomo lurahe Karang Pelem nyanyi sak lagu terus panutup nem pripun? Cocok mboten? Ayo. Wah, terus ndemok kacu. Nah, ya. Tenan, rasa nyawer lho. Apa sing nek nyawer? Rasa nyawer lho. Tenan lho. Kok tak marah-marah kancane. Nggih Mas, niki gandeng bulurah Mojokerto wau nyawer kula nggih disangoni kari bojo kula. Kon yo melu nyawer. Wah aku tepane 100 nggo nyelawi mesakne tak tambahani. Dadakan pun Mas. Ya bulurah biasane ngoten. Pak tambah ono, yo siap. Mas aku yuk Bengawan Solo gawe dangdut. Oh, iki bulurah Mojokerto dangdut tau tak imbangan dangdut. Kone baru lurah Mojokerto lanang ibu nyanyi. Aja. Pon jaman saya lurah raiso nyanyi. Prarung raiso. Aja. Ya, mangga. Mangga, ini Bengawan Solo. Bengawan Solo. Bengawan Solo dindang dut nih. Sawere 15. Rapa-apa. Ya, mangga. Pengawan Solo tindang dutne nganggo ketipung. Nah. Bulurah kasuwun dampingi Pak Lurah Jumeneng melu getuget. Hey. Mangga. Thank you.
Jadi dedil ibu Rabu nyanyi mangkat ya. Ngaji yo mangkat ngono wae nyawer siap wis jamane kudu ngoten niku somben arep tak enekne lomba maca Quran alhamdulillah wis ngoten mawon maca Quran nggih agung sampean aku tak nyawer sik nek nyaweri bulurah ben ngingeti Pak jadi wong lane nek jagung mangkat ben disangoni duit oh ngaten wong lane jagung kon mangkat dhewe ada disangoni buke king pundi bulurah apa cuki mae lah yo kudu ngono. Ya nggih, monggo Pak Lurah. Nggih, ana dadakan panjenengan niki kok. Angger petuk jegli kok mesti ngrogohke kok. Alah, MC-ne rasah, MC-ne sing gedhe tok sama. Nggih, matur sembah nuwun. Ya sing 100 suncalna mburi kono timbang greneng. Larungan greneng. Sahyanging para lenggah, para tamu. Ingkang pikantuk rahmatipun saking Gusti Allah Purwo Madya ugi wasana sampun purna gati pawiwahan prasajen gati saking panjenenganipun Bapak Wagiman Sagutra mboten ateges nundung lengser kundur panjenengan awit menika sampun purna mugia panjenengan kundur kanthi sowang-sowang dumugi dalem mboten wonten aral sakara-kara kesang wonten ngalam dunya sarwi kaleresan Allahumma amin panjenenganipun Ibu Bangati Busono panjenenganipun Mbak Dudi panjenenganipun Ibu Juru Rias putra pinangan Tien Sarimbit ugi Romo kalawan Ibu Sarimbit daya-daya katuran pinarak wonten sangandaping tarpagung ing saperlu kagem ngontapaken kunduripun para pangombyong pengarak temanten kasinggihan sumangga para among rawuh mantri bupati among tamu putri mewah kakung kasuwun jumeneng ngontapaken kunduripun para rombongan pengarak temanten lumeberipun sayanging para lenggah para tamu sedayanipun reruntungan candrane sumangga. Sayangi para lenggah para tamu ingkang pikantuk rahmatipun saking Gusti Allah. Manggalak setaning adicara pahargyan miwahan gati saking panjenenganipun Bapak Mantoriyono sekalian Ibu Purwanti. Purwo Madya ugi wasana sampun purna saking ngabiyantara handika para lulus Sreharjo mboten wonten aral sakara. Wabil khusus temunten dateng poro pangombyong pengarah temanten kepareng lumeng ser pamit saking ambian torang ikuboro mugi anggen nol lumeng ser kundur dumugin dalem boten wonten aral sakoro-koro boten ati kesnundung saking keluarga eking penjalanan pun Bapak Mantoriyono sekalian Ibu Purwanti kunduri kundera agen kasenggian para lenggah para tamu ingkang sinubagya mulya atas nami pemerintahan desa Karangbelem saperangkatipun lan samarganipun nderek mangayubagya mugia gati saking panjenenganipun Bapak Mantoriyono sekalian Ibu Purwanti tansah pinayungan saking Gusti Allah video syuting GMT Mulya Kencana Entertainment Hiburan lan ugi sound system gantung Mulya Kencana nderek mangayubagya mugia putra pinanganten sarimbit kebyuring bebrayan agung tentrem ayem jenjem tansah mangya rahayu basuki binerkan dening Gusti kang merubeng dumadi kula
Pambyawara MC Mulyadi ingkang katuding saka dumuk babar ronceng laksan ngadicara. Kula MC Mulya Kencana Mulyadi mbok menawi gingsir anggen kula matur wonten ngarsa jengandika sami. Mbok menawi gingsir anggen kula matur wonten ngarsa jengandika sami. Kula MC Mulyadi Mulya Kencana namung manungsa limrah. Kula namung manungsa limrah tebih saking kasampurnan. Cinaketing kalepatan sedaya kala wau nyuwun agung ing samudra pangang sami. Kasenggihan kula MC Mulyadi Mulya Kencana hanindi santi. Santi santi wijayanti astuta hastuti suradira jayaning krat lebur dening pangan.